kutu-kutu walang teko tatan ana angal-angalise tatan ana angalise kabiar sepung suarane sang prajogo pangayut-ayuting jiwa pangayuting jiwa Kyai Semar ya Sanghyang Ismaya kadheraken dhateng Sanghyang Tejamaya ya Taga cumawana bilung sore badhe nyelak dhateng Sanghyang Tuhan sambate tepati-pati Kyai Lurah Semar Badraraya Jimar kakang lokom Paman Semar yo balik yo bingung
Pucuk hati noyong toko danyang asmara sampun ya Sang-Hyang Ismaya tembung Semar sing peteng marang padang para sing disebut dadinan kawan para sing aku dimasukkan dadinan tambari mangkane Semar lanang ora wadon sederek kerja sing asale Tejomaya nalika sumana ana kalakon kadheke kayangan Suralaya dikongkon ngemplok gunung kukusan ora bisa tutuk suwek mangke bagus Tejomaya ikun bareng di kongkon ngemplok gunung kukusan ora bisa tutuk suwek mripat pendulu awak mengkeret lha itu kabeh ku pancen lakon Semar yang ngono nalika Semar diutus yaiku Sang-Hyang Tunggal unta gunung kang bardi kok ora bisa berontan mandek pada bokong makan bokong Semar gede dunder ser kelorot ora bisa itu kabeh lakon Tok Tejomantri lah bilung iku asale gopelane gunung kukusan makane digawe anak ya anak digawe adik-adik bilung kanggo rewange Tok besok nek mudhun ngono nek mudhun goreng yaiku ngayu metu-metu kanggo rewan mangkono derengan udas marane dhewe derengan terus tok kawiji sang piyambakipun Semar Tujogati lan Togok mangkono dereng mau udas marane dhewe Kalau kula sapa iku bakal nyedhek ana kersane Sang-Hyang Tunggal jalan kabeh kula lakon lawan Sang-Hyang Tunggal iku tuane ya sedarane sepuh Sang-Hyang Tunggal nurono telung warna telung rupa ya telung perkara siji Tejomaya wujude Togok angka loro Sang-Hyang Ismaya wujude Semar
telu sing nuju Sanghyang Manekaya Bathara Guru ya Sanghyang Kontipati Nilakanta kejagat Bathara dan kepitung Sanghyang Tunggal turun saka Sanghyang ning Sanghyang ning turun saka Sanghyang Wenang turun saka Sanghyang Nurasa Sanghyang Nurasa turun saka Sanghyang Nurcahya Nurcahya turun saka Sanghyang Sis Yanuar Sanghyang Sis turun saka Bapak Dan turun saka Gusti ingkang antara jagat mangkono makane dak ngembaya memper kastene marang para leluhur toko kaya ngono iki bakal nampa kejiban nampa wajib sing diayahi Bilung derek wae ya to kabeh pancen lelakon sing bakal dilakoni Semar bakal dijono nangai mencoba dijono nang jagat kaya jagat luar ha iki wong kudu sapa Sanghyang Tunggal ya Sanghyang Wenang mangkul dereng ugas ngarane griya Jangan terus kami dilesen sang Badranaya. Cuman galak Pandhawa mention. Kembang biru parikane mungkin saabang sapa sing
besok aku lan mriko nek tak ngomong tetakku semua mesin mandu balik maneh kembang biru mari ane mungging pager pola besok iki sapa sing kena dingengeri kakang togok karo tak mong pola aku krasa nek bakal ditumurno kanggone jaga blembeng puter kitir kali fokus tuan iki sudah ponteng liyane sangu barake tuya mulek bongbong kundur dateng lega wong wis tuwa iki koncone wong wis tuwa iki sudah samu barange sudah samu Gimana? Ya kata lokok, lokok kok lokok. Lokok, ya. Iya, itu makanya lokok. Aku udah ngerasamu. Kabeh kok. Bagus kali elek. Kok gak elek itu ya kado kilo. Iya kan? Tuh ngomongin. Iya kan? Oh.
disosor bebek. Salah mergo awake dhewe. Yo Kakang Togo. Yo di mana? Dadi iki wong angkate nyedhek nang gone bapak Sanyang. Ya pupuk iki jek ana kayangan Puspa Iten. Ya ana kayangan Pucak 29. Ya Ndarandir Bawana. Yo iku ngono bayu di ayo gawe bulan apa urip kaya dinikmati ya. Urip kaya di seneng-seneng cukur gak kliwat ukur. Nek seneng nek kebacut ya seneng. Kaya ngono bilung. Iya, Kang. Kula sampe iku ngene ya. Saiki sadurunge paling paring panglipuran. Yo. Aku nyuwun wektu sithik yaiku Om Semar. Wong tuwek kon badulinan yo. Kok koncul Om yo iki. Lah pamanku Kanjeng Paman Semar iki dulure Kakang Gogok, adine Kakang Gogok. Lah aku nek digawe anak, anak Kakang Gogok asale ora ana banjur ana. Lah aku nyeluk Pak Lik ya kene. Kanjeng Paman ya kene. Om. Gitu ya, Om. Ya mbok sakanku kon ae bilung. Ya wis iki ngene aku ya wektu titik sadurunge gawe panglipuran gede-gede, aku ya gawe gede. Boleh iso gawe gede. Loh. Kak Gendeng lagu. Lagu dangdut. Bila kamu di sisiku. Kobal. Oh, penyanyi ngono iku. Nyanyi sing apik gendhen ta apa ta ngono. Ya Pak, saiki sadurunge aku bakal paring panglipuran mungkin jenenge adik. Lakone wong yo pamundutan. Jalukan jane iki panglipuran gede-gede iki tak kirimno ingkang kagungan hajat sapa sing kagungan hajat utawa kersa bengi iki panjenengan Bapak Pitu Ipung Raharjo. Lah garwane Bapak Ibu iki kan keparengan asma yaiku panjenengan Ibu Rini Damayanti. Ajate lho. Lah ajat iki nyelamno putrane Bapak Ibu lan Ibu Damayanti karan Dutra Adikyo Orlando. Oh, hebat yo iki. Nggih, Pak. Kula makili bilung nyuwun pangapunten niki gelare boten dipun sebut. Ana titel-titele pangkat-pangkate ya wis gak gelem mancane priyayi nek gak kemenyek to gak sombong iku. Oh iya, ngono ya lho. Iya, dadi gelare ya gak gelem disebut, pangkate ya gak gelem diucapno. Lah iki ana dusun Macekan Desa Simpang, Kecamatan Prambon, Kabupaten Sidoarjo. Ngono ya, Bilu? Iya, Pak. Lagi muga-muga penjane Bapak Dito Ipung Raharjo marang penjane Ibu Rini Damayanti anggone kagungan kersa muga-muga pinaringan rahayu wilujeng kalis ing sampikala slamet dunya tumeka akhir. Ya lho, lah muga-muga sing kitano to sing dislamno dadi putra sing
setya parang dene wong tuwa sekarone manfaat tur dadi anak sing soleh ya Pak. Yo ngono. Iki iku sing perlu tak aturno kula saka iku. Lah iki kanggo dina tanggal 4 iki aja lali dijakakno karo Cak. Sampe Cakap, oh iya, sing duwe gawe ku penjane cakap lagi nggone suku anyar ya kanyar. Oh, kidul ngono Pak. Iya. Wis ini nak dhisik. Cukup belum nggih, Pak niku wau sing kok saged kula aturaken. Mula muga-muga sak marine kagungan pacar diparingi seger waras slamet akeh rezekine tur tambah mundak pakate. Oh bener UTNI Pak. Oh Tentara Nasional Indonesia. Iya. Dadi tentara iku TNI iku sipate satriya. Berjuang. Dadi wong berjuang itu wis kaya apa swarga kacangane. Iya. Nggih, muga-muga Allah mari diganyep nyurat ning mundak. Tambah pangkate Bapak Ibu. Ya. Wis cukup. Belum. Pun paman aku tak jaluk gending utawa lagu-lagu. Yo diman. Ya kan. Oh, usia sakmono iku cocok paling kaya Jerman ulah tambah kotane opo Jerman bu. Ya, agenanku nek durung krungu Jerman ulah gampang kakang toko. Durung marah iku. Aku temenan. Nanti agung rek. Iya. Nggih, kula tak dipun suwantinipun. Aku iki nek nyuwun kadang suaraku kaya Julaika. Kaya Julaika. Iya. Nggih, nek ngono cek padha karo suaraku. Kula nyuwun jineman Lur Gampang kula pakituraken dhateng keluarga ageng. Warganipun Bapak itu Ibu Araharjo. Semoga jineman Lur Gampang cek gampang sekalane ilang supetone kari seger warase. Monggo. Dados ting-ting ale Mas.
Nggih, matur nuwun. Lah gending iki mau bilung ya tak kirna karo dulurku sing daleme ana Randuarjo. Yo Dimar. Iku Bapak Suwandi iki ayahe lali aku rek. Putrane seneng dalang, iya Jakaria. Oh, Jakaria. Muga-muga bisa keturutan dadi dalang ya. Ya Kakang Toko, ya Diman. Jadi sepenting kepingin iku di sinaoni, dipelajari. Iku seket. Lah wong sini iku ya gak oleh isinan. Wong seni iku gak oleh isinan, gak oleh isinan. Nah, iki kena kayak ngomong nih iki. Tunggale ular kambang ya ngono mang tau sebelahku kono biyen. Pak ngenteni sing gak gak ngono celek ae. Jongor. Oh iya. Oh anjene kan tau belum belajar. Barang ngenteni kemari ku sereh Pak Arif kok kali cok. Barang ku gak ngenteni ku Jogur kali. Ah iya ta. Siapa Pak yang muda pikirin dhewe ngono ae. Monggo, niki mari jenengan lur Kambang. Iki Kakang Tokok nyaluk gending. Oh iya. Tok. Nyaluk ngono bawane mo sing adem ayem ngono, ayem tentrem urip ayo dibahagia to ae. Oh, oleh nek bahagia ya opo? Nuruti angsa-angsa. Duwe titik ya kurang. Masih akeh ya kurang. Bener. Nek gak dipikir-pikir sih, kowe iki cukup masih ngono lah. Iki seger waras slamet. Gak kurang sing di sandang, gak kurang sing dipangan pagi ya wis. Jare kancaku Mas Nino. Wah, pagi ya. Beto aku bilang, ya paman, aku manek julukan rekekan demune eling dulurku tawar godales. Oh iya. Hujan. Nek tas iki jare gerak lune saiki wis sehat, wis waras. Oh, gerak lu pilek wahing-wahing lumrah. Iya. Ora titik dadi waras. Monggo kula tak nyuwun Wadang kuning monggo, sisi deman monggo. Iki anggitane torepane piyane Bapak Haji Sukron Suwondo. Alme Blitar. Apa kira-kira Pak? Jenengan sik nggih utawi lagu napa gending? Matur utawa gelang alit napa itu biyen seneng aku nek putuku indasing nyanyi opo ora payungan lempengan tutu iya. Oh, napa kira-kira Bu? Cara setunggal. Wah, besok apik-apik padha mek Julaika. Ayo kancaku. Bawa napa Mbak Lisa, monggo. Oh iya. Iki Mak Yah iki tunggal ya suarane apik. Mak Yahku. Ojo. Oh, napa kira-kira napa? Gelari. Nggih. Apa? Nek gelari dhisik kesane sigrak. Kersane irama seger
Ya sik ya 18 20 bae. 14. Iya. Suarane power gede. Iya. Jas. Nggih, monggo niki mari lagune Japyak-japyak tegese di lagu seger. Oh iya, dijogeti. Iki maneh alusan. Monggo. Kalau ya nopo dimar. Cek cek ngunjuk dhisik cek kawin. Ya. Nggih. Pun kula manut mawon kula itu wong iya nak manut. Napa sampean kandhani kula? Napa jang? Oh nggih, nggih. Niki anu jane Bu Warangkono ditambahi basi titik, Pak. Anu Mas, terus nekone di situ. Ya aku dia gede. Iki lah ibu-ibu Warangkono iki sik kaya nyengek ngono lho. Kurang cetone. Lalu Mbok sing apik nyoro kok akan toko kok mending piye? Piye? Lah oke, kok mulane Kak sikile ngomong ae Kak. Piye? Piye? Amurung marang Bendara Lho, Tiasulistya piye? pijer Kenake ngincanake terus. terus no sesi depan
Ida Sugiya. Iki lak nyajung iki. Kliru. Urip ana kutha Wah, jan apik ya lho suarane. Nggih, Paman. Wonten suarane powere gedhe. Dadi jos. Akhire 18 pon. Kok ngono lho ngomong kali. Ayo pancen ulangane Agus. Bagus iki operator. Wah, operator yang aku. Wis ngono. Iki cek sigrak. Sak rancaan kas apa iku sing sigrak duwinan. Oh iya. Iki lho apa? Gubuk Asmara. Wah iya. Jeneng aku bilung. Oh jeneng aku lagu Gubuk Asmara. Asmara gubuk. Diwolak-walik ya. Lah semoga nyatos. Adik bawa, monggo.
Nek pas iku setel-setelane pas wae enak dirungokno. Ya cetha, ya enak, ya mangglim kowe angin. Lah iya. Piye, Gus? Piye? Kok ora percaya piye to, Pak? Wae. Jula-juli iki. Napa? Nggih, kepengin nembang monggo, monggo waktune senten monggo. Wajar wayangan kan sore. Nek anu monggo jula-juli. Diposno lho. Iya, Pak. Wong Glajuri ku nek cara panganan bahane teko beras ya. Kayak apa ae enak dan brutri, kayak lutri, kayak apa ae. Iya, iya. Iya. Iya, Pak. Bengawan Solo.
Wis mari hiburan-hiburan gimana ya Kakang Sejo Tenggoro. Ayo ngejak nanggone bapak sayang. Bapak. Kula nampi dawuh menapa? Bapak sayang